Saku gedebati rahayu ngaturake penuwun kalawan Gusti Kamu Agung kesempatan pengiki sepodo makumpul ngono ya. Nggih. Iki malam laku sing kepira? Songo yang. Songo ngono ya. Ade Bali ning ajaran kasapurnan, ajaran akhir zaman ngono ya. Nggih. Tadene ajaran kasampurnan akhir zaman kuwi kudu dingerteni babakan tegese rukune wong iman ya. Nggih. Rukune wong iman ki ana pira ngono kaji? Rukun iman niku wonten 6. Ya. Tadi ana 6 ngono ya. Nggih. Kudu dingerteni babakan rukun-rukun iki. Karena nek sira kabeh kuwi dadi wong muslim ya kudu wajib percaya ngono ya. Nggih. Karena iki babakan keyakinane ing sateleng kalbu atine ora gur swates ucapane sane ngono ya. Nggih. Ananging kudu dilakoni kelawan tindak tanduke utawa lelakune ngono ya. Nggih. Makane 6 rukun sing dadi dasar iki mau sampai digawe hadis karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngono ya. Nggih. Rukun sing ke-6 kuwi apa wae sing kepisan kono ngaji? Iman kepada hal gaib, iman kepada kitabullah, iman kepada nabi, iman kepada malaikat, iman kepada hari akhir, terus iman kepada qada dan qadar. Ya. Tadi dene sing kepisan kuwi mau iman babakan kalawan Gusti kang berbeda mati kanthi dasar ngerteni babakan kemanunggalan, babakan keesaan ya. Nggih. Ngerteni babakan sifat-sifat Gusti ngono ya. Sing kaping 2 kuwi iman karo malaikat, kudu percaya lamun malaikat kuwi makhluk gaib sing diciptakake Gusti kang murbeng mati sing duwe sifat patuh kalawan Gustine ngono ya. Nggih. Sing kaping pira 3 Nggih. kuwi iman karo kitabe Gusti kang murbeng mati sing diturunake marang para nabine ngono ya. Kaya dene apa wae kitabe ngono to kandangan. Kitab Al-Quran, kitab Injil, kitab Taurat, kitab Zabur, Pak. Kadene kitab Taurat, Zabur, Injil lan Al-Quran ya. Nggih. Banjur siramu kudu iman kalawan rasul-rasul Gusti kang murbeng mati. Nggih. Sing didadekake dadi nabi ngono ya, lan Nggih. rasul ngono ya. Nggih. Pinangka dadi utusane Gusti kang murbeng mati ngono ya. Nggih. Banjur ya kudu iman kalawan ari apa dina sing akhir kuwi mau ngono ya. Nggih. Akhir. Karena sing jenenge dina sing akhir kuwi mau sing tegese didunungake babakan kiamat lan babakan panguripan kang langgeng tangan kena pati sak banjure bibar nglakoni sing jenenge pecah utawa kematian ya. Nggih. Banjur iman kalawan qada lan qadar ya. Nggih. Dadi kudu yakin marang takdire sing apik lan sing elek karena apa kuwi ketetepane Gusti kang murbeng mati ngono ya. Nggih. Makane nek babakan rukun iman iki ora iso diotak-atik nganggo pemikiran akale menungso karena wis dibakokake kalawan hadise para nabi rasul sing gawe salah ngono ya. Nggih. Karena jaman saiki akeh wong sing padha pinter lan cerdas babakan ngolah cipta rasa kalawan akale kadang kala sing baku-baku isih diotak-atik ngono ya. Nggih. Saengga ndadekake sesat lane ngono ya. Nggih. Banjur nek dadi wong Islam kuwi ya kudu ngerti dununge rukun Islam ngono ya. Rukun Islam ono pira to kandangan? Ono 5 ngono ya. Nggih. Apa sing kepisan? Salat, sholat, puasa, zakat, paling wajib. Ya.
kuwi dadi dedasare pondasine sing wajib dilakoni tumrape wong muslim dadi wujud ketaatane ngono ya. Nggih. Tegese taat kelawan Gusti kang murbeng mati. Dadi kuwi dadi rukun dasare kodene syahadat, salat, zakat lan puasa ing bulan Ramadan ya. Nggih. Lan haji kanggone sing mampu ngono ya. Nggih. Kuwi ndadekake dedasaran landasan sing pokok inti dadi muslim sejati ngono ya. Nggih. Makane ya sliramu kudu iso sing jenenge ngucap orang kalimat syahadat, kudu iso nyekseni sejatine ora ana Gusti kajaba sing disembah kuwi mau ya Gusti kang nyiptakake jagat saisine ngono ya. Nggih. Lan kudu ngerteni babagan utusane marang para nabi lan utusan dene sing diutus nabi akhir zaman ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngono ya. Nggih. Lan kudu iso sliramu ngadeg jejeg kelawan salate nglakoni babagan salat kuwi manembah kelawan Gusti kang murbeng mati ngono ya. Nggih. Carane wong muslim kuwi ya nindakake sing jenenge subuh, duhur, ngasar, magrib lan isya ngono ya. Nggih. Lah babagan zakat kuwi sliramu kudu ngetokake babagan apa hartane ngono ya. Tadi kudu ngetokake sebagian hartane utawa rezekine diparingake kelawan sing berhak sing iso nampa utawa disebut nek ngarepe mustahik ngono ya. Nggih. Kodene zakat fitrah utawa zakat mal kuwi mau ngono ya. Terus nindakake sing jenenge poso ing wulan Ramadan. Tegese kudu iso nyegah marang pribadine, marang awakmu kelawan dedaharan lan nginum lan iso istilahnya ngendhaleni utawa ora nindakake perkara sing batalake ngono ya. Nggih. Ing nalikane poso kuwi saka terbite fajar ngono ya. Temeka terbename matahari ngono ya. Nggih. Ing sasi sebulan ngono ya. Nggih. Banjur nindakake sing jenenge kaji utawa baitullah ngono ya. Nggih. Tegese kuwi nglakoni ibadah kaji kuwi ya ning tanah suci sing disebut jenenge Mekah kuwi mau ngono ya. Nggih. Kuwi kanggone wong sing mampu, sing iso babagan fisike, mentale utawa finansiale ngono ya. Nah nek babagan ngene iki ya ora oleh diotak-atik. Senajan to ana pemahaman secara marifate ngono ya. Nggih. Dadi wong nek duwe pemahaman, marifat kuwi kudu luwih arif lan wicaksana. Apa-apa sing wis dadi ketetepane Gusti kuwi ora iso diowahi ngono ya. Nggih. Ewedene ngerti babagan hakikate kuwi mau diki pemahaman marang pribadine supaya luwih jero anggone takwa lan imane kelawan Islam sing sejati ngono ya. Nggih. Napa jaman saiki kecerdasan sing diduweni manungsa kuwi wis tanpa wates. Kadangkala apa sing ora disampaike kuwi disampaikake akhire ndadekake ontran ngono ya. Nggih. Ada wong sing bener-bener wis marifatullah kuwi isone njaga kelawan sifat arif lan wicaksana. Ora ndepeh pemahamane kecerdasane sundul langit banjur nyeritakake apa-apa sing wis dadi ketetepane diowahi apa dirubah-rubah utawa diotak-atik ngono ya. Nggih. Makane nek ana sing kaya mengkono kuwi wis lumrahe akhire diceluk utawa dicap sesat ya. Nggih. Karena wong kuwi wong sing belajar hakikat makrifat kuwi kudu luwih arif wicaksana, kudu ngati-ati anggone nyampeake babagan perkara pemahaman ya. Nggih. Saiki kan wis padha kebablasan ya. Nggih. Surga neraka ora ono jare ngono ya. Nggih. Terus akhirnya diotak-atik
senajan ngerti kudune ya ora kena disampaikake ning tinggi pemahaman kalawan pribadine ngono ya. Nggih. Dadi sliramu mesti nak sok krungu babagan kajian makrifat sing kadang kala nglampaui babagan wates akhire tabrakan kelawan syariat ya. Nggih. Makrifat kuwi kudune ora kena paribasane nyelaki babagan tatanan syariat karena kuwi pondasi dasaran inti tinggi tumuju ning dalan hakikat makrifate. Nek urung iso nyelarasake utawa jubuhake babagan kuwi ya ora bakal tumeka ilmu kasampurnan ya. Nggih. Dadi kabeh ana tatanane ya ana tatanan lahir ya ana tatanan batine. Makane kudu jangkep kabeh disinaoni dipelajari. Nek wis dadi pemahaman ketemu intisarine kuwi dadi rahasiane hubungane kawula kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Aja nabrak syariat ngono ya. Nggih. Wis ngerti syariate kasarane banyu panas kok malah mbok ceguri lah ya malah melocot ngono ya. Nggih. Carane ngono kuwi ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Ya lumrah wong jaman saiki iki menungso ki paribasane kuwi duweni kekuatan ning inti akale. Kodene sing jenenge gelombang otak menungso kuwi ana sinyale, ana listrike sing ngasilake babagan aktivitas ngono ya. Nggih. Ning sakjerone sel sarape utawa disebut jenenge neuron ya. Nggih. Neuron kuwi ya otak sing iso diukur gunakake sing jenenge apa Aji? Niku diukur ngangge gelombang niku panjang gelombang. Satuane hertz niku. Nah, ngono kuwi ngono ya. Babagan frekuensi Nggih. sing dadake kanca penggala iso ngerteni kondisi mental fokusé lan tingkatan kesadarane para menungso ngono ya. Nggih. Bisa diukur saengga menungso iso ngerti babagan kawaspadaan babagan ki mau ngono ya. Nggih. Kodene sing jenenge gelombang otake menungso kuwi jenise kodene delta sing ukurane ki 0,5 plus 4 Hz ngono kuwi ngono ya. Nggih. Kuwi lak gelombange paling alon karena kuwi nalikane manusa padha turu angler turu dadi gelombange semono kuwi ngono ya. Nggih. Kadang kala mlebu ning alam pangimpene iso mlebu ning alam proses babagan ngimpi. Kadang kala nek iso ngubah gelombang energine frekuensi iki mau malah iso dadi ngobati babagan perkara ragane. Makane nek sing iso ngolah babagan iki kuwi iso nambani awake dhewe nalikane ngalami penyakit ngono ya. Nggih. Dadi sore generasi ngono ya. Nggih. Kasih. Ana meneh sing jenenge theta sing iso diukur 4+8 Hz ngono kuwi. Nggih. Babagan kuwi sing wong lakoni turune turu babagan sing ringan sing enteng. Kodene direm dadi ngimpine direm karena apa turune nindakake meditasi. Cara pelajaran saiki wong dihipnotis ngono kae ngono ya. Nggih. Alan kreativitasnya sing luwih dhuwur dadi kondisi pikirane kuwi nang alam bawah sadar kuwi aktif ngono ya. Nggih. Lah kuwi dianggep dadi aksese potensine mental sing luwih jero ngono ya. Nggih. Beda kaya alfa 8+12 Hz ngono kuwi. Kuwi nalika sliramu kuwi sadar. Nalika alame lagi rileks utawa lagi santai ngono ya. Nggih. Nalika nindakake sing jenenge meditasi, kuwi iso ndadekake sliramu duwe gelombang sing iso ngewangi babagan ngurangi perkara sing stres ki mau ngono ya. Nggih. Karena kuwi iso ningkatake babagan kemampuane nalikane sliramu si mau ngono ya. Nggih. Terus ana beta meneh sing 12+30 Hz kuwi mau. Kuwi gelombange otak aktife, carane sliramu ngembangake pikirane ngono ya. Nggih. Lan fokuse ngono ya. Nggih. Tak kasih sliramu eling bener-bener eling kebak elinge karena apa iso sing jenenge menganalisis utawa kondisine ning sakjerone stres kuwi ana waspadane ngono ya. Nggih. Ana meneh sing jenenge gamma kuwi nek diukur kuwi 30
tambah ngono ya. Nggih. Kuwi prosese sliramu nalikane nampa informasi tingkat tinggi utawa fokus instan ngono ya. Dadi fokus intens, kognisine tingkatane lanjutane kuwi sliramu iso duwe solusi babagan mecahake babagan perkara masalah ngono ya. Lah kuwi sing jenenge kecerdasane manungsa sing tanpa wates ngono ya. Makane manungsa kuwi ndek kemampuan carane ngatur gelombang otak nalikane sadar lan ora sadar ya. Dadi duwe keutamaan sing maksimal. Karena apa? Duwe gelombang sing jenenge alfa lan theta. Kanggo apa? Kreativitas ya. Ananging sing jeneng gamma kuwi tegese kanggo pemrosesan informasi sing cepet ya. Makanya jenenge teknik kodene meditasi kuwi latihan pernapasan kuwi iso mbantu sing jenenge otak kuwi iso dipindahake babagan alam frekuensine ngono ya. Dadine ya luwih optimal kanggo ningkatake fokuse, produktivitase lan potensine kecerdasane ngono ya. Tak ngono ya. Makane kuwi sing jenenge fungsine otake manungsa kuwi iso disebut carane adisakti utawa adidaya kekuatane ngono ya. Kenapa manungsa kuwi iso gawe apa-apa karena ana alam ciptane ngono ya. Alam ciptane kuwi mesti ciptane saka sing maha kuwasa ngono ya. Lawan bisa nyambung kelawan alam ciptane sing kuwasa ya manungsa kuwi dadi wakile Gusti iso nyiptakake samumbarang karena nampa program kelangitan iso diciptakake ning alam kebumian ya. Tak ngono ya. Sifate Gusti ya ana sifat dat kang maha jaga utawa pemelihara. Nek iso nyambung kelawan sifat pemelihara utawa nyambung kelawan dat sing maha jaga kuwi mau menungsa ya tetep ana kemurnian, ora gampang owah gingsir karena iso jaga kelawan sifate sing maha jaga ngono ya. Tegese ora gampang goreh, ora gampang kena sing jenenge rasa iri, dengki, hasud lan sapitu urute. Karena wis nyambung kelawan sifat pemeliharaane ngono ya. Nek sajrone menungsa ya ana dat sing maha nglebur, sifate peleburan. Nek iso nyambung kelawan sifate dat kang mau ngleburake, menungsa ya bakal iso ngendhalekake samumbarange, iso nglebur perkara barang angkara sing dadakake keegoane, dadakake salah dalane ngono ya. Dilebur supaya luwih ketata, luwih apik tembe rene ngono ya. Makanya dilambangake ning para dewa Trimurti, ana Dewa Brahma, Dewa Siwa lan Dewa apa? Dewa Wisnu. Wisnu ngono ya. Tak ngono ya. Wis simbol jajane ngono ya. Makanya sliramu ing kesempatan iki diajari itikaf ing malam 10 terakhir ing wulan Ramadan ya. Sliramu kudu ngerti dununge sing jenenge masjid pribadi ngono ya. Nek masjid pribadi secara syariat iku ya bangunan utawa ruangan sing dibangun dideke ning sandhuwure lemah ning lemahe duweke dhewe sing wis diwakafake ngono ya. Sing dinyatake khusus kanggo salat lan ibadah. Kanthi hukum fikih masjid kuwi ya tetep ana gunane. Senajan dibangun secara pribadi ngono ya. Karena dinyatake pas gawene kuwi wis diwakafake. Senajan statuse kuwi dadi omahe Gusti Allah. Ya ora iso diduweni pribadi karena sifate wis diwakafake ngono ya. Tak ngono ya. Wis secara syariat ngono ya. Ananging sejatine masjid pribadi kang sejati kuwi janjane kuwi ya kudu dingerteni. Masjid pribadi sing ora dibangun karena ning dhuwur lemah utawa nganggo
sing jenenge watu, semen, bata, besi, kayu sapitu urute ngono ya. Nggih. Apa kuwi masjid pribadi secara makrifate ngaji? Itu nek suka bilang kolbun mukmin itu kok. Itu berarti kolbu napa atine setiap mukmin niku nggih masjid niku. Allah. Makanya disebutake kuwi kolbun mukminin baik itulah ngono ya. Nggih. Dadi kolbun mukminin baitullah kuwi tegese sajrone teleng atine utawa kalbune manungsa sing mukmin kuwi omahe Gusti Allah. Dadi ragama kuwi paribasane dadi wadah utawa masjid ya. Nggih. Kanggo manembah kelawan pangeranane ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Nanging iki nek tak terangke jero iki pun dadakake kleru meneh karena apa wis tak kandhake wong nek sinau babagan ilmu makrifat kasampurnan kuwi kudu luwih arif lan wicaksana. Makane kuwi disane apa wae ngono ya. Nggih. Ini tak buka ngono dadi ajuran ya. Nggih. Senajan saiki wis akeh sing buka. Contone babagan haji, babagan Ka'bah kuwi wis akeh sing padha buka. Wis ana terang-terangan sing ndonongake utawa nyebutake nek janjane ibadah kaji ning Mekah ning Ka'bah kono kuwi janjane ming bisnis ngono ya. Nggih. Nggih. Nek wis kekendelan saiki menungso ngono ya. Nggih. Kuwi padahal iso dadi kacilakan nek ora dibungkus yang ku arif lan wicaksana ngono ya. Nggih. Karena nek ngaji hakikat, ngaji makrifat kuwi nek kanggo wong sing urung paham iso ndadekake sesate pikiran ya. Tak ngono ya. Nggih. Makane nek wani ngucap kaya ngono kuwi ya kudu wani tanggung jawab ngono ya. Nggih. Kudu iso nerangake ngampe sak akar-akare ngono ya. Nggih. Makane nek wong sing ngaji kasampurnan hakikat makrifat tasawuf kuwi hati-hati ya nggone njaga lisan. Senadyan ngerti ilmu sire utawa rahasianing Gusti kuwi bener-bener dijaga ngono ya. Nggih. Tak ngono ya. Nggih. Jenenge menungsa karepe nerangake asing menungsa liyane ora iso nerangake kuwi lak egone menungsane ngono ya. Nggih. Sajarane ngaji apa aji asalane ngono ya. Nggih. Nerangake babagan Ka'bah, babagan Mekah. Ngopo ning kono kuwi gur bisnise wong Arab Saudi asalane ngono ya. Nggih. Wong nang kono ya gur ketemu sing jenenge watu meteor. Heeh. Wis carane saiki sadar wis rasah ndake kaji jebule wis diapusi kasarane ngono ya. Nggih. Kuwi apa haji ya kudu hati-hati nek wani ngucap kaya kono kuwi ngono ya. Nggih. Kudu tanggung jawab ngono ya. Dunya akhirat ya. Tak ngono ya. Nggih. Makane apa barang sing sifate kuwi gaib wis dingerteni menungsa kuwi bersithik paribasane. Isine penciptaan langit lan bumi kuwi ora kabeh menungsa ngerteni ananging sithik sing dingerteni ngono ya. Nggih. Karena akeh sing ora dipahami ngono ya. Nggih. Takkan ngene tak ngono ya. Nggih. Makane ngajine kudu ngati-ati babagan perkara iki ngono ya. Nggih. Ya secara waktu ngono wae muga-muga ndadekake kemanfaatan kanggo wong sing padha ngrungokake ngono ya. Nggih. Saya dilanjut ning puja lan pujine kelawan istighfare kalimat tauhide dilanjutke tekan paripurnane saat ngedebati rahayu. Rahayu.